Anjasmara arimami Masmira kulakawarta tasih hutan urung layon aning kutha Probolinggo perang tanding lan wuru Bisma karya mukti wong ayu pun kakang pamit palastra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa setia channel Suralawe, jumpa kembali dengan kami. Saya doakan buat pemirsa semua agar sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya. Jadi saya akan suguhkan tentang pusaka keris Ombyang Jimbe ngadeg atau berdiri, pemirsa. Nah, jadi keris Ombyang Jimbe ini memang banyak sekali, pemirsa, dipingini atau diingini oleh banyak orang. Nah, Ombyang Jimbe ini memang kegunaannya bermacam-macam. Jadi luar biasa tentang keris Ombyang Jimbe ini. Cuman kadang saya ini, pemirsa, mau luruskan sedikit tentang pemahaman orang. Kadang kalau bicara wesi aji, entah itu keris, entah itu tombak, atau batu merah berlima, atau pring petok dan lain-lainnya, itu selalu berhubungan dengan kodam. Perlu saya luruskan dan garis bawahi bahwa sebenarnya tidak ada kodam, pemirsa. Kodam itu ya saya sampean ini kodam, umatnya Nabi Adam, makanya dinamakan, orang menyebutnya kodam. Kalau yang benar itu menurut pandangan saya dan tim Padepokan itu ya berupa ion gondo arum, ioni gondo arum atau bau harum lah. Jadi ioni gondo arum berupa energi. Jadi keris bertuah itu mempunyai energi berupa angin gitu. Tapi memang di keris Ombyang Jimbe itu memang ada yang bersemayam di situ atau tinggal di situ, yaitu empat jin, yaitu dua berupa pendeta yang sedang berdoa. Tadi ini misalnya pusaka menghadap ke kiri dan ke kanan. Satunya yang kepalanya botak gitu menghadap ke kiri dan ke kanan, itu berupa jin. Makanya dinamakan Jimbe, jin yang bersemayam di keris ini. Ya, jin itu biasanya kalau keris buatan empu itu berupa resi, di dalamnya seorang resi lah. Seorang resi itu gambarannya, pemirsa, jadi rambut panjang digelung, udeng-udeng lah istilahnya, digelung belakang, bukan udeng-udeng itu ini ya, digelung belakang, baju putih. Dia biasanya seperti ini, manekung, atau seperti ini, atau seperti ini. Nah, keris Ombyang Jimbe itu banyak sekali kegunaannya, pemirsa. Pertama, yaitu bisa untuk tolak bala.
kemudian untuk kekebalan juga bisa, singkir angin, misalnya ada angin besar untuk singkir angin. Kemudian ada sesuai pamor kerisnya itu ada banyu mili, berarti untuk kerejikiannya itu akan mengalir terus tanpa henti, tentunya ya dengan bekerja. Terus yang terakhir yaitu yang paling ya istimewa itu untuk pesugihan juga pemirsa. Misalkan jinnya masih aktif, kalau diperintah, misalkan ada kotak, ada satu beras di situ, ada perintah sama jin itu untuk ini beras juga bisa penuh sendiri. Misal dikasih contoh ini, cuman mohon maaf pemirsa, di sini memang Padepokan atau Mbah Suntoro sendiri nggak menggunakan hal-hal seperti itu. Cuman disimpan gitu aja, diramut atau dirawat. Karena ketika kita sudah menuju ke pesugihan ini, kita lakukan, ya pasti akan meminta imbalan, take and give lah, balance. Kalau kita nyuruh dia bekerja untuk memperkaya diri kita, pasti dia minta tumbal. Nah itu kita di Padepokan kita nggak main seperti itu. Seperti ada lagunya, kalau kita pengen kaya ya kita kerja. Nah mungkin orang wong sugih tanpa kerja, pasti harus berupaya berikhtiar. Begitu. Jadi saya perlu ingatkan juga, kita kalau pengen punya, kita ya prihatin, ya kan, kerja keras, ulet, nanti bisa kaya. Jangan mengambil kekayaan dengan cara-cara bersekutu atau dengan jalan apapun lah. Nah, udah mencari dengan hal-hal yang instan, pasti meminta tumbal. Gitu ya pemirsa. Nah, itu sedikit kisi-kisi tentang keris ngadeg Ombyang Jimbe. Untuk penjabarannya dan lain-lainnya nanti Mbah Suntoro. Terus di situ juga akan diberikan doa-doa gimana cara keris itu bisa ngadeg, bisa berdiri. Nanti saya tetap kasih semua videonya lengkap. Ini konten spesial keris Ombyang Jimbe ngadeg. Oke pemirsa, kita saksikan bagaimana penjabaran Mbah Suntoro dan keris ngadeg. Monggo. Niki para sederek, para sedulur, adab tata caranipun jumenengaken pusaka Kyai Ombyang Jimbe. Assalamualaikum, salam, bismillah. Pusaka Kyai Ombyang Jimbe, sira suwun kasentiyaanmu jumeneng teguh tegen selamet rahayu wilujeng. Yang purba kang wasani bumi sakurepe langit, yaku purba kang sejati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuwun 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 idining pangestu. Assalamualaikum, salam, bismillah. Pusaka Kyai Ombyang Jimbe, sira kang jumeneng kang sejati. Sirolah sipatolah datolah kudrating Gusti Allah. Lola lali teka tangi damar jati tumempel nang pok pulung ati. Biar semrawang, biar semrawang, biar semrawang. Sak padange srenge isih padang atining sira kang jumeneng kang sejati. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun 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 ing pangestu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahi. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hudan bi lisani yafqahu qawli amma ba'd. Sagunging para pamirsa ingkang tansah sedatuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya kinanjar seger waras jasmaniah rohaniyahipun dohir lan batinipun, lan mugi-mugi sedaya ingkang mirsani channel Solawe dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah ruah parindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedherek pesedulur, niki channel Solawe Mbah Suntara badhe medharaken tawan nerangaken bab masalah pusaka wesi haji. Ya menika ingkang diwastani pusaka Om Yang Cimbe lho. Iki pusaka Om Yang Cimbe lho. Dados supaya pamirsa ngertos sejatine sedetele apa to sing diwastani Om Yang Cimbe. Lah pusaka niku para sedherek sedulur, namine pusaka niku tiyang Jawa niku ageman. Ageman niku nggih terus ngrasa agama Islam nggih termasuk iman. Lane ageman. Mukane tiyang yen masuk teng alam jamal kelanggengan niku yen tiyang Jawi niku ora kedah ngertos barang limo. Barang limo iku napa to? Jadi mori niku barang limo aja nganti keri. Maksudnya niku. Lah barang limo wonten asal keri niku wau. Mulane tiyang temas pindah niku salat, zakat, syahadat, maca Al-Qur'an lan amal jariah kang becik. Mulane tiyang Jawi niku gadah ageman niku, mulane tiyang niku nak sedo niku pindah sing dipeta nggih menika napa mori. Bang limo mboten asal keri. Lah pengkale napa iman. Mulane tiyang sedo nika terdodone ditumpangi gaman niku karepe napa? Sing dipeta iman. Kulo nafsin daikotin maut ya niku yen sing gadah nyawa tetep wangsul teng jaman kelanggengan. Lah niku wau dadi iman sing dibeta niku mlane tiyang niku tiyang sedo niku teng dingklik teng dhure niku teng sirah diparingi dilah. Kira-kira munggah teng asane Gusti Allah. Niku barang limo mboten asal disekedik rumit ceritane tiyang Jawi. Lah niki yang gadah pusaka wesi haji. Kenapa diwastani wesi haji niku wesi sing diuji utawi sing diramut di sing wonten ajinipun. Terus mengaten niku. Lah tiyang gadah pusaka kedah paham niki namine bendok lho. Bendok niki asli lajuran, mboten sambungan asli. Lah niki namine sanggar lho, niki sanggar. Kita paham niki sanggar. Lah niki cincin kecil. Sing niki saged diwastani cuntik danganan nggih saged. Ageman nggih saged, cekelan nggih saged. Ladrang. Niki kayune sing diagem niki
galih sawu galih lho. Sawu galih niku cemeng. Dan iki para sedulur yang badhe mirsani tata carane tiyang badhe ngecakaken wesi haji iki wonten adab utawi caranipun. Kedah ten japane badhe buka. Nggih. Dijatine pusaka niki dos napa niki kula terangken diketik. Nah, Assalamualaikum salam. Wong gantung pusaka ngemban sukma dupeling saiki eling besok. Ingsun kang urip. Yang purba kang nguwasani sak lumahe bumi sakurepe langit. Yaku purba kang sejati. Mpu sungging adiwarna mpu sapa ingkang nyipta. Sira badhe mirsani ageman utawi kesentian anggenipun panjenengan damel. Nuwun idining pangestu. Iki kedah tebih kangge paningal nggih lho, mengke disilake ngaten. Nah, iki namine pusaka Om Yang Jimbe lho. Om Yang Jimbe niku mari puter patos jelas-jelas. Niki wonten pendhitane kalih niki. Pendhita kalih. Lah sing niki gunung. Niki wonten tulisane Om Yang. Nah, sing niki Jimbe. Lah niki enten gambare tiyang bajang, bocah bajang niku nggih cara riyin niku bocah sing laire niku keguran dibucal. Lah niki enten gambare kembang gading. Nah, ini kembang gading. Lah sing niki enten padi kalih kapas. Dadi wonten parine kalih kapasipun. Iki sejatine pusaka Yang Jimbe lho. Niki pamore singkir banyu mili lho. Nggih. Danten pusakane para sedherek-sedherek mesti nggih sae danten pundi sing asli gadane panjenengan nggih asli niku lha sing asli nggih sing gadane kiambak-kiambak sing asli sejatine riyin pusaka Yang Jimbe nggih namung sing damel Mpu Sapa niku diterusaken yogane namine Mpu Anom dadi diwastani Om Yang dadi Mpu Anom Om Yang. Jadi Om Yang itu namanya Mpu, ngoten nggih. Lah Jimbe niku mboten Jimbe niku asale mboten. Jimbe niku jim sing baik, jim sing apik. Maksudnya ngoten, Jimbe niku jim sing becik sing apik. Jadi ndamel pusaka niki tengah segara, teng pulau tengah segara. Nggih niki sing bantu Jimbe kalih. Ditambahi malih setunggal sing munggah niki saking kayangan niki. Lah niki wonten gambar gading wau sing kula pesan jenengan. Gading niku gampang sumanding, gampang kantil. Sapa sing ngagem pusaka niki insyaallah rezekine tambah kathah mlimpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Mboten kok pusakane saged ndugekke rezeki mindah blas mboten, iki tetep ikhtiar lur dan tetep ikhtiar. Kenapa kangge syarat-syarat sarana. Iki namine peninggalan tiyang sepuh, peninggalan para empu nggih diramut sing becik sing sae. Dan iki wonten sing mastani pendhita kalih, enten sing mastani putut kembar. Niki kan kados tiyang donga to ngene iki.
Ya, enten sing nyembah, enten sing donga. Donga niki maksud ndongaaken sing ngagem pusaka niki dados rezekine kathah, slamet kangge pengayoman, kewibawaan. Ini pusaka Om Yang Jimbe. Mboten kok terusan kodame niku mboten. Kodam nggih kula panjenengan niki kodam kok asal usul saka Nabi Adam niku kodam. Mboten kok pusakane kodang hebat. Di kodame nek mboten diparingi dahar mboten ngunjuk ya mboten saged ngecakaken pusaka. Jadi la pusaka ni entren namung napa yoni titipane Gusti Allah namung yoni Gandayani niku namung gandane wonten kekuatanipun eta saniki nggih energine wonten. Ngoten. Namine kodam niki nggih kula panjenengan asale kok Nabi Adam mboten kok jero enten kodame mboten. Pendhita kalih niki asal usule riyen niku nggih biyantu Mpu Ompyang niku Mpu Anom Ompyang niku putrane Mpu Sopo. Lah Mpu Sopo gadah pak niku Mpu Sungging Adiwerna. Mpu Sungging Adiwerna niku sing saged nyeta maneka warna ukir-ukiran, pusaka napa kemawon jaman Majapahit. Mpu Sungging Adiwerna. Lah Mpu Sungging Adiwerna sinten Aji Saka sejatine. Mulane dinamane pusaka aji niku asal sing saking Aji Saka. Aji Saka niku riyen sing ndamel aksara Jata Tanah Jawa. Ana Caraka Data Sawala padha Jaya Maga Batama. Ana Caraka niku ana cerita, Data Sawala niku padha dene. Padha Jaya padha dipot. Mangga Batama dadi batang kekalih. Dadi Satya kalih niku riyen dados bantenipun. Sejarahe ngoten. Critane niku Aji Saka niku ngramut pusaka niki nunggoni pendhitane tawi murid setunggal ngeten iki gambarane ngoten. Niku teng Pulau Majeti teng tengah segara. Lah niku zaman riyen sing setunggal nderek Aji Saka. Lah niku diutus lah namine kalih niku Sembadra kalih Dura. Lah Sembadra niki njagi Dura nderek Aji Saka. Lah akhire diutus Aji Saka kaya mrip pusaka mboten angsal. Ya mboten Aji Saka piyambak sejatine mboten. Lah akhire teng mriko mboten asal perang tanding dadi Mangga Batama dadi batang. Lah akhire tukule aksara Jawa ngeten iki lho. Nah, tukule aksara Jawa niki ana Caraka ngeten iki, tapi niki mastane Om Yang Jimbe. Ngoten nggih jatine. Mulane aksara Jawa niku 55. Yang Jawa niku Drupapa 5 badan, 6 pancer nggih hageman ngeten niki. Kiblat papat niku wau. Mulane kiblat papat niku wonten etan, kidul, kilen, ler. Tengah niku kliwon. Dan apa etan niku pamore petak kidul abrit kilen kuning ler cemeng tengah puncawarna. Mae teng alam donya tiyane puncawarna. Rantuk kulen ten jaba ana wiji abang ning telenge bumi kairing pranabi alhamdulillahirabbil alamin. Nggih cukap semanten lho anggen kontrakan pusaka Om Yang Jimbe. Mugi-mugi wonten manfaat wonten barokah. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu tadi pemirsa beberapa penjabaran tentang keris pusaka Om Yang Jimbe. Semoga bermanfaat bagi pemirsa untuk menambah wawasan bagaimana nguri-nguri kabudayaan Jawa tentang sebuah keris. Oke pemirsa, kita jumpa lagi dengan konten-konten yang lainnya. Sampai ketemu lagi pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.